Sambi kolo kawrijingan ugi lali janji ne kehormatan spesial buat Bapak Gunanto kemarin cekar monggo Pak Gunanto Gek Jackson kok ya. Tentang sarsor kok ya ra pareng kok ya. Janjane kowe ning ngendi? Gelagatmu sajak nyupriati. Asik asik. Samperin dong, samperin. Karangan elit bekerja sama video syuting Serah Foto Production Mas Trici Jantung asik asik asik
spesial buat Mas Medi. Ada Pak Midur kalau sama Pak Agus Mulyati. Pak Midur, Pak Agus Mulyati kalau sama. Iya, punya ngarep. Mas Midur, Pak Agus Mulyati. Mas Midur. Pak Agus. Ayo Pak Agus. Moga. Kacangku moro. Lengsek nyoko. Tatu. Singolong dodo. Bersama Mas Tidur. Mas Agus. Loh, Mas Agus senoro ta? Yang sebelah sini Mas Agus, sebelah sini Pak Bos Tidur ya. Ini Pak Agus. Dua Agus. Ayo Mas Tidur.
Lamat wus katon tejane. Toto tak ninggal nglanggi seminggu kowe ngladeni priya liya mboten lho Kang ora nyatane kowe iso komunikasi karo sing mburi mboten lho Mas kula mau sekedhekne kok kalih tukang player wong wadon kuwi dijogo harga dirine jek Kang Mas ora mung adol ayu wong ayu prong Ajeng Pitrin alismu nanggal sepisan wong ayu lambemu nyigar jambe untumu miji timun aku ra bakalan karo wong liya lho Mas karo pancen tenane wani sumpah prasetyo prasetyo tenan Mas yo aku percaya karo sliramu wong ayu Nek ora dadi ngopo penyanyine ora ngerti iki kok. Gak ngerti iki, gak ngerti blasok. Oh, alah gone Fitri sak mene. Ya mangga. Yen besengmu nimbo pato. Sampai
koyok kere ae wadira duwe duit opo. Ayo glegon. Glegon. Glegon ning ngendi? Gayeng e, Mas. Lah kok ngene sing nyang kok e. Iki ngene ta ayu. Pisanan pripun? Miyak sepene swasana ben gayeng. Yo. Ben gayeng. Sing pertamane ning ngendi sik? Nano, pertama, nano. Pertamane ning ngendi sik? Sing dituju sing ngendi sik? Bapa-bapa yang pakai jas. Oh, yo. Pakai jas. Digoyang bareng bersama dengan jelas nada. Nano. Bacaane sarwa. Jelas nada bergoyang bersama dengan Fitri. Mbak Arni sekalian. Pun sak derengipun mike niku boten sae-sae niku. Oh iya ketok iya. Cilekne Mas. Pengen kualat cilekno. Sesuk ora tak tanggap nggih. Ngentenono bonggel e kapan nek tanggap. Jenengane niku diapusi lho Pak Gun, padine wedine kesaing bogel niku. Marang mega. Apokmu kapan? Koso sentakon war tali regi apa wani apa wani oh atase aku e tukang bayar iki jek nambahi tas ayo ini Mas 10 gram makasih Pak weh kok malah dibayar aja kuwatir kok tak tukok ke apartemen. Apartemen. Kes. Kes. Tahan. Ijal-ijal. Karo barang.
Oleh kok nyilike anteng blas iki kok ya mateni pasaran. Janji janji ku eleng somadat sing tias ing son lima sing son prasopo sinek senan bumi tangis ing tias ngenteni padang rembulan. Mas Bege celuk napa anu buka celuk langsung. Iya neng tawang ono lintang cahayu aku ngenteni dekamu marang meko ing akoso lemah sentak kok kepa di Sriwana Gel. Apa? Sing njaluk lagu lho, Gel. Nggih. Ning swantene jare. Nuwun Paji, berkah selalu. HP kuwi Pak tulis urung mau. Tenang ae. Bojo rumah teman jadi bapak Sriwana nyuwun bumi panuwun matur sembah nyuwun. Oh.
Sembah nuwun konjuk Bopo Kadus Curug 3 Kabupaten Bogor tepi lho panitiane. Sembah nuwun Pak. Antri. Enek bakso mantep. Oh iya, iki badhe yang ini, punya ya, Reni lah kan ngiklanke eneng live streaming. Ojo di mata Mas Agus. Anaknya siapa ya? Cuma gua geng rawuh selamat datang. Saking PPAP Parung panjenipun Bobo Haji Taroso Gotrah Istri panjenipun Bu E Haji Sugeng Rawuh monggo. Tentunya bakso mantep Reni dijamin segar ya, segar sehat murah terjangkau. Iki live streaming lho Mbok. Adodo Oh,
pawelengku aja nganti sembrono neng luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo
Pandeman-pandeman campur sari jelas nada, bukel mas.